Prodotani Pasamuan, Gereja Kristen Jawi Bekasi ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng ibadah dumateng sedaya warga Pasamuan. Khususipun kagem para sederek ingkang nembeh kaping sepindah derek Pasamuan wonten ing GKJ Bekasi menawi panjenengan betahaken peladosan saged gandeng prodotani Pasamuan wonten ing kamar konsistori saksampunipun Pasamuan rampung supados ngampilaken majelis pareng peladosan para tamu kasuwun ngisi buku tamu lan kaajep dumateng sedaya warga Pasamuan supados boten makiraken kendaranipun wonten ing jening margi medal melebetipun Pasamuan lan margi medal melebetipun warga sakiwa tenggenipun. Mekaten ringkasaning wartos gereja Minggu 21 Juni 2026. Info Komisi Remaja. Gegayutan kalian wontenipun kagiatan refreshing course ingkang badhe katindaken tanggal 26 Juni ngantos dumugi tanggal 28 Juni 2026 wonten ing Villa Mutiara Resort lan Camping Ground pramila ngibadah remaja ing tanggal 28 Juni 2026 badhe katindaken utawi kagabungan ngaken wonten ing salebeting kagiatan refreshing course kasebat. Matur nuwun, Gusti Yesus paring berkah. Perkunjungan gerejawi visitasi reguler GKJ Klasis Jakarta bagian Timur. Dipun biyan tokaken dumateng sedaya warga Pasamuan, bilih pamong Pasamuan visitasi reguler GKJ Klasis Jakarta bagian Timur kagem GKJ Bekasi badhe katindaken benjang dinten Jemuah tanggal 3 Juli 2026 wektu tabu 19 langkung 3 doso menit mugi rampung. Papan wonten ing ruang ibadah GKJ Bekasi. Visitator setunggal Pendeta Aris Widaryanto STH Emin. Kale Pendeta Yunike Trikaya Sudi SSI Teol. Kasuwun rawuhipun sedoyo anggota Majelis GKJ Bekasi Induk lan wewengkon Kidul, pengurus inti UPK, komisi, Pokja, tim, panitia timbalan pendito, sarto pengurus inti kelompok. Gusti Yesus paring berkah. Monggo leladosan wonten ing Yabekara. Gegayutan kalian rampungipun kepengurusan periode sepisan lan minangka pambudidoyo panyegaran Yayasan Bekasi Karya Abadi Yabekara. Majelis GKJ Bekasi ngaturi poro Pasamuan supados sesarengan melados wonten ing patungilanipun Gusti kandi gabung wonten ing kepengurusan Yabekara ingkang dumadi saking setunggal ketua, kale sekretaris, 3 bendahara, sekawan ketua bidang kesehatan, gansal ketua bidang sosial, 6 ketua bidang pengembangan ekonomi. Katrangan ingkang langkung jangkep saged dipun waos wonten ing wartos gereja ingkang sampun sumadyo utawi gandeng Penatua Prastowo Sujoko Ketua Majelis GKJ Bekasi. Warga Pasamuan enggal. Sampun katampi dados warga Pasamuan GKJ Bekasi setunggal sederek Meta Olivia Saragi saking Gereja Kristen Protestan Simalungun
Kandi alamat Jalan Caman, Sekawan, nomor kali Kalimalang, Bekasi. Penatuadipun Penatua Yayu Sri Rahayu. Kale sederek Yeremia, Niko, Daniel Parlindungan Nababan, saking Huria Kristen Batak Protestan. Kandi alamat Komplek Ikip Blok 3 nomor 8 Jati Kramat, Penatua Yayu Sri Rahayu. Majelis lan sedoyo warga pasamuhan ngaturaken sugeng nunggil wonten ing GKJ Bekasi. Cuti pendito dipun biyantokaken dumateng sedoyo warga pasamuhan bilih Pendeta Kartini Astuti MSI badhe nindakaken cuti tahunan wiwit tanggal 29 Juni 2026 ngantos dumugi tanggal 8 Juli 2026. Kagem warga pasamuhan ingkang betahaken peladosan pastoral kasuwun gandeng Pendeta Octavianus Heri Prasetyo Nugroho MSI. Kasuwun panyengkuyung pandongo saking sedoyo warga pasamuhan. Tayangan video. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara jemaat GKJ Bekasi, pada kesempatan ini bersama-sama kita diajak untuk melihat rumah kita. Gereja menjadi tempat di mana kita bersama-sama berkumpul. Tentu tidak hanya hari Minggu, di mana doa dipanjatkan, setiap pujian dinyanyikan, dan juga setiap hati yang remuk dipulihkan. Gereja menjadi tempat kita mengalami pertumbuhan bersama dari generasi ke generasi. Tentu dalam proses dan waktu, gereja sering harus kita rawat dengan baik melalui renovasi, supaya dengan perawatan itulah gereja kita, rumah kita menjadi tempat yang nyaman bagi semua generasi untuk boleh bertumbuh bersama. Adapun kebutuhan sarana prasarana pelayanan saat ini dengan total estimasi sekitar 485 juta dengan rincian sebagai berikut, yaitu perbaikan dan penguatan pondasi, sisi kali, serta waterproofing ruang sekolah minggu. Kita membutuhkan pembuatan tenda permanen agar kita tidak selalu sewa setiap event-event khusus. Juga pengadaan kursi lipat Citos sebanyak 150 unit. Tidak hanya itu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, kita juga membutuhkan pembuatan gudang peti dan gudang untuk gereja. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, mari bersama-sama ambil bagian dalam pelayanan dan pembangunan dan renovasi ini. Karena apa? Gereja bukan hanya bangunan, betul, tetapi rumah pertumbuhan iman, di mana gereja menjadi tempat kasih Tuhan dinyatakan bagi banyak orang. Sekecil apapun dukungan yang diberikan akan menjadi berkat yang besar ketika dilakukan bersama-sama. Ibaratnya setetes air mungkin terlihat kecil, tetapi bila dikumpulkan akan menjadi aliran yang menghidupi. Tuhan dapat memakai setiap tangan, hati, doa, dan tenaga maupun persembahan kita untuk menghadirkan sukacita dan pengharapan bagi umatnya. Mari bersama-sama kita melangkah sehati, sepelayanan, dan menjadi bagian dari karya Tuhan yang indah. Harapan kami, melalui kebersamaan dan dukungan dari seluruh umat, gereja ini dapat terus menjadi rumah pertumbuhan iman, tempat yang nyaman untuk beribadah, melayani, serta menghadirkan kasih Tuhan bagi setiap generasi. Kiranya
apa yang kita kerjakan hari ini menjadi berkat yang terus hidup bagi anak-anak, pemuda, keluarga, hingga jemaat di masa mendatang. Kami juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh umat, donatur, dan juga setiap pihak yang telah mengambil bagian melalui doa, tenaga, perhatian, maupun persembahan yang diberikan. Tuhan melihat ketulusan hati dan kiranya Tuhan memberkati serta melimpahkan sukacita dan penyertaannya dalam kehidupan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian. Shalom. Refreshing Course merupakan kegiatan di mana remaja GKJ Bekasi akan bersama-sama bersekutu, membangun relasi, bertumbuh dalam iman, dan tentunya sambil seru-seruan bareng. Pastinya kita ada sesi pembelajaran yang sangat seru dari pemateri-pemateri yang kece. Lalu kita ada games, api unggun, talent show, dan banyak lainnya. Refreshing Course akan dilaksanakan pada tanggal 26 sampai 28 Juni, Jumat, Sabtu, Minggu. Refreshing Course 2026 akan dilaksanakan di Villa Mutiara Resort and Camping Ground. Teman-teman dari kelas 1 SMP sampai 2 SMA dipersilakan untuk mendaftar. Sampai jumpa di Refreshing Course 2026. Mekaten iming kasanin wartos gereja minggu meniko. Wartos ingkang langkung jangkep, para warga pasamuan saged maos wonten ing wartos gereja ingkang sampun sumadyo. Wekdal ening. Ingkang madegani ngibadah Pendeta Kartini Astuti MSI. Sugeng ibadah Gusti Yesus paring berkah.
Sang Yehuwah ingkang nitahaken langit kalian bumi, menika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing panjenengan sedaya. Amin. Pasamuan keaturan lenggah. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita sami memuji asmanipun Gusti ingkang agung. Panjenenganipun ingkang kagungan panguwaos ing swarga saha ing bumi. Sedaya titahan sami sumuyut sujud wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus. Pramila sumangga kita sami ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi ngidungaken kula tresna Gusti Yesus. Pasamuan ingkang kinasih, ing pangibadah menika sumangga kita ngegilut angger-anggering katresnan saking Gusti ingkang kaserat wonten ing setunggal Yohanan bab sekawan ayat 19. Setunggal Yohanan bab sekawan ayat 19. Anggon kita padha tresna iku amarga Gusti Allah wis ngasihi marang kita luwih dhisik. Sumangga kita niti priksa gesang kita, kapitadosan kita asring ewah gingsir nalika ngadepi bebaya sarta praharaning gesang. Kapitadosan kita dados mangu-mangu, manah kita lajeng semplah lan nglokro, kados-kados sampun kecalan pangajeng-ajeng. Pramila sumangga kita sami nelangsani dosa kita ing ngarsanipun Gusti saha nyenyuwun samudra pangaksami kanthi ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi 221 padha setunggal dumeling kapiyarsa kalian Kidung Jemaat 33 ayat 1. Suaramu kudengar. Rawonya
Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, saben tiyang ingkang saestu masrahaken gesangipun dumateng Gusti badhe kapitulungan rahayu. Kados dene pangandikanipun Gusti ingkang kaserat ing Efesus 2 ayatipun 8 ngantos 9, sabab anggonmu padha kapitulungan rahayu iku saka sih rahmat marga pracaya. Lan iku dudu woing pambudidayamu nanging peparinge Gusti Allah. Iku dudu woing panggawemu. Aja ana wong kang gumunggung. Sumangga sesarengan kita tampeni sih rahmatipun Gusti menika kanthi ngidungaken bersukacitalah selalu lan mugi tansah bingah sedaya saha sami atur jawat asta kalian sederek-sederek sakiwa tengenipun. Bersukacitalah selalu, tunjukkan wajah gembiramu. Lihat teman di kanan kiri dan di sekitarmu, berikan salam damai. Karena kasih karunia serta pengampunannya diberi. Hiduplah dalam damai, seorang dengan yang lain, itu kehendak Tuhan bagimu. Mugi tansah bingah sedaya, pasuryan padang sukorno. Wonten kanca-kanca ing tengen lan ing mula kita, sami ngaturaken salam. Awit saking sih rahmatnya, saha sih pangapuntening Gusti. Sami babat kateng remang, sumrambah dateng sesami, inggih punika kersaning Gusti. Sumangga sesarengan kita ugi ngidungaken Gusti nggendong aku.
Bapak Ibu ingkang kinasih, sumangga sesarengan kita marek wonten ngarsanipun Gusti wonten ing pandonga. Sumangga sesarengan kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ing swarga. Kanthi andhap asor kawula sowan wonten ngarsanipun paduka. Kawula ngaturaken panuwun awit saking sih katresnan lan sih rahmat paduka ingkang tansah ngancani lampahing gesang kawula. Ing wekdal menika kawula badhe midhangetaken sabda pangandika paduka. Mugi Roh Suci paduka paring pepadang dhateng manah lan pikiran kawula supados manah ingkang atos dados empuk, manah ingkang sumelang dados tentrem, saha manah ingkang adoh saking paduka saged kaparingan kekiyatan kangge nyedhak malih dhateng paduka. Mugi sabda paduka boten namung lumebet wonten ing kuping kawula, nanging uga tumancep wonten ing manah lan dados pepadang tumrap lampah gesang kawula saben dinten. Paringana kawicaksanan, kasetyan saha kekiyatan supados kawula saged nglampahi kersanipun paduka kanthi bingah lan kanthi katresnan. Mugi kawula sedaya ingkang sami ngibadah menika dipun berkahi, dipun pulihaken saha dipun sarengi dening sih katresnan paduka. Satemah wonten ing asma paduka kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, pamaosing kitab suci wonten ibadah enjang menika badhe kita waos saking Rum 6 ayatipun ingkang setunggal dumugi 11. Rum 6 ayatipun ingkang setunggal dumugi 11. Ingkang makaten suraosipun. Mati lan tangi kalawan Sang Kristus. Yen mangkono apa to sing bakal kita gunem? Apa kita kepareng padha dlarunging sajroning dosa supaya wuwuha gedene sih rahmat babar pisan ora. Kita kan wis mati tumraping dosa. Kapriye anggon kita isih padha bisa urip ing sajroning dosa mau? Apa kowe padha ora sumurup yen kita kan wis padha kabaptis ana ing Sang Kristus? Iku ateges wis padha kabaptis ana ing sedane. Dadi kita wis padha nderek kakubur kalawan panjenengane sarana baptis sing pati mau, supaya padha kaya dene Sang Kristus wis kawungokake saka ing antarane wong mati dening kamulyaning Sang Rama. Mangkono uga kita bakal urip ana ing sajroning kang anyar. Sebab yen kita wis padha nunggal kalawan apa kang padha karo sedane, kita iya padha bakal nunggal kalawan apa kang padha wungune. Amarga kita padha sumurup yen kamanungsan kita kang lawas iku wis nderek sinalip, supaya awak kita dunuming dosa kita iki sirna panguwasane. Lan kita padha ora ngawula marang dosa maneh. Sebab sapa sing wis mati iku wis luar saka ing dosa. Dadi yen kita wis padha nderek kalawan Sang Kristus, kita padha percaya yen Ia bakal padha urip kalawan panjenengane uga. Amarga kita padha sumurup yen Sang Kristus sawise kawungokake saka ing antarane wong mati ora seda maneh, sipati wis ora nguwasani panjenengane maneh. Awit sedane iku seda tumrap ing dosa, mung sapisan kanggo salawase. Lan gesange iku gesang lumados marang Gusti Allah. Samono uga anggonmu mawas iya mangkenea. Kowe wis padha mati tumraping dosa, nanging kowe padha urip lumados marang Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus. Makaten pangantikanipun Gusti.
Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan nindakaken ing gesang sapadintenan. Haleluya. Bapak Ibu sederek-sederek kinasih sugeng enjing. Bapak Ibu saudara-saudara selamat pagi. Wah, kalau wau pas salaman menika wonten sederek-sederek ingkang kadose lho nggih mboten saged basa Jawa. Lah nyuwun pirsa Bapak Ibu ingkang kinasih napa wonten ingkang rawuh ing ibadah menika mboten mangertos basa Jawa. Siapa yang hadir dalam ibadah ini nggak ngerti bahasa Jawa? Mbak Pita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 30. Bapak Ibu, lah kita itu enggak ini nggih, kalau kita tetap pakai bahasa Jawa itu egois. Nanti pulang-pulang saya disalami terus jemaat, Bu Pendeta saya enggak dapat apa-apa gitu, firman Tuhannya apa sih gitu ya. Nah pramila basane kula campur-campur nggih Bapak Ibu yang terkasih. Kalau saya bisa menerjemahkan nggih kula terjemahkan nek mboten tetep basa Indonesia mawon. Tema katresnan ingkang ngewahi. Bahasa Indonesia ini napa nggih niku? Bapak Ibu pirsa? Kasih yang mengubah. Nah, ini saya nulisnya pakai bahasa Indonesia Bapak Ibu yang terkasih. Supaya kalau saya ngomong bahasa Jawa, di sini sudah ada translate-nya bahasa Indonesia walaupun enggak persis. Karena yang di sini hanya poin-poin kemawon. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih, sinten ingkang nate badhe ngewah-ngewahi komitmen wonten ing pagesanganipun. Misalipun tahun 2026 menika kula badhe diet. Tanggal setunggal semangat, itu nggih. Tanggal kalih teksih semangat. Tanggal 3 pun panggih bakso, sate, lan gorenganipun. Lah lajeng niatipun taksih, pokoknya niatnya tesih wonten, niatnya ada di sini. Pokoknya saya berkomitmen untuk diet. Tapi di depan ada sate, apalagi gorengan. Lah, niatipun enten, tapi dietipun sampun mlebet swarga rumiyin Bapak Ibu. Sudah mendahului. Tentu kita nate nggih ngalami menika. Kita pengen mboten gampang nesu. Kita pengen dados tiyang ingkang sabar. Malah wonten babakan rohani menika ugi mekaten. Kita mangertos bilih tindakan menika sae, tumindak ingkang A menika sae.
menika boten nindakaken ingkang sae menika. Nanging taksih nindakaken sedaya gesang ingkang boten merenani penggalih kathah tiyang napa malih Gusti Allah. Menika inggih pitakenan ingkang medal wonten ing jamanipun Rasul Paulus. Menawi Gusti Allah menika kebaksih rahmat, menapa kita saged terus gesang wonten ing dosa? Kalau Allah itu penuh dengan belas kasihan, penuh dengan anugerah, apakah kita boleh untuk tetap melakukan di dalam dosa? Itu pertanyaannya. Ayat setunggal menika Bapak Ibu, yen mangkono apa to sing bakal kita gunem? Apa kita kepareng padha ndlarung ing sadroning dosa supaya wuwuha gedene sih rahmat. Lah lajeng Rasul Paulus mekaten Bapak Ibu, babar pisan ora kita rak wis mati tumraping dosa, kapriye anggon kita isih padha bisa urip ing sadroning dosa mau. Bapak Ibu, para murid pada saat itu bertanya, kalau Allah itu penuh dengan kasih, penuh dengan rahmat anugerah, bolehkah kita masih hidup di dalam dosa? Tapi Rasul Paulus jawabnya tidak, sekali-kali pun tidak. Karena kita sudah mati terhadap dosa. Bapak Ibu ingkang kinasih, menawi kita mirsani wonten ing Rom 6 ayatipun kalih setunggalan kalih kala wau, kita mangertos bilih katresnanipun Gusti menika mboten ngilani kita tetep kados rumiyin. Katresnanipun Gusti nampi kita kados pundi wontenipun. Tuhan itu bisa menerima apa adanya kita. Tetapi kasihnya Tuhan, cintanya Tuhan itu mboten nate ngersakaken kita tetep kados rumiyin. Jadi kalau Tuhan itu bisa menerima kita apa adanya, tapi Tuhan tidak menghendaki kita selalu hidup seperti dulu. Seperti hidup lama kita yang ada dalam kubangan dosa. Karena dosa sudah mati di dalam Kristus. Bapak Ibu ingkang kinasih, kathah tiyang pitados ingkang gadhahi pemanggih mekaten. Sing penting Gusti tresna marang aku. Nyanyian Gusti gendong aku menika sami Bapak Ibu ingkang kinasih. Kalau ini lagu yang kita nyanyikan tadi, matur nuwun aku ditresnani. Terima kasih aku dikasihi. Dia bersyukur dan berterima kasih karena Tuhan sudah mengasihinya tanpa batas siang maupun malam. Sampai putih rambut saya dan hilang kekuatan saya, tapi Tuhan tetap gendong saya. Lah itu bukti cintanya Tuhan. Tapi tidak berarti bahwa kalau Tuhan mencintai kita, lalu kita terus ada dalam kehidupan lama yang terus menjatuhkan diri dalam dosa. Dalam perbuatan-perbuatan yang tidak memuliakan Tuhan, Bapak Ibu yang terkasih. Ingkang leres menika mboten namung sing penting Gusti nresnani marang aku mboten ngoten. Nanging Gusti mboten namung tresna, nanging Gusti ngersakaken kita saged ngewah-ngewahi ing pagesangan. Bilih katresnan Gusti menika saged ngewahi pagesangan kita sedaya Bapak Ibu ingkang kinasih.
Kados dene tiyang gerah ingkang diparingi obat dening dokter. Menawi obatipun namung dipajang wonten lemari nanging boten dipun unjuk, gerahipun nggih boten waras, boten sehat. Mekatan ugi Syekh Rahmatipun Gusti. Syekh Rahmat menika boten izin kangge nerusaken dosa, boten. Syekh Rahmat menika dados daya kangge gesang enggal kita sedaya. Pramila salib menika papan pangowahan pagesangan kita. Bapak Ibu menika sepindah kaping kalih menawi kita sinau wonten teks Rom 6 ayatipun setunggal ngantos 11 kala wau. Kaping kalih bilih manungsa lawas sampun kasalib kalian Kristus. Tegesipun menapa? Bilih gesang lawas kita sampun boten dados penguasa wonten ing gesang kita. Mbok bilih rumiyin kita gampil nesu, rumiyin kita remen grundel, rumiyin kita remen nyimpen loro ati. Nanging menawi Kristus sampun mlebet ing gesang kita, kedahipun wonten perkawis-perkawis lawas ingkang kedah dipun tilar Bapak Ibu ingkang kinasih. Nanging masalahipun manungsa lawas menika kados dene tamu ingkang boten mangertos wekdal mertamu. Yang Jawi menika, Bapak Ibu kalau bertamu ke tempat orang Jawa, jenengan bertamu ke rumah orang Jawa, lalu ada tamu tapi kita nyapu. Yang punya rumah itu nyapu, Bapak Ibu tandanya harus apa? Pulang. Malah jangan lama-lama di situ. Nyapu itu tandanya disuruh pulang Bapak Ibu, pergi. Wah niki kita itu orang Jawa tapi pun hilang Jawane. Wong tuan rumah pun nyapu malah kita seneng di situ. Gitu, nyaman duduk di situ. Padahal yang punya rumah sudah nyapu gitu ya, Bapak Ibu ingkang kinasih. Lah gesang lawas nika nggih kados mekaten. Sampun dipun usir nanging nggih dumugi malih, rawuh malih. Sampun janji mboten badhe gosip misalipun. Nanging menawi wonten berita anyar pembukaane ngoten, aku orang gosip lho ya. Nanging aku mau ngandani yen beliau menika titik panjang sangat. Lah orang gosip ya wis rasa gosip. Rasa gosip kok malah gosipe panjang gitu ya. Nah, Bapak Ibu, biasanipun ukara mekaten dados pembuka gosip ingkang paling dawa. Manungsa lawas sampun kasalib kalian sinten? Kalian Yesus Kristus. Kalau di sini manusia lama sudah mati. Walaupun sering muncul kembali, Paulus mengingatkan manusia lama sudah disalibkan bersama dengan Kristus. Jangan lagi menghidupkan apa yang sudah Tuhan matikan dalam kehidupan kita. Ampun nguripi malih menapa ingkang sampun dipun pejahaken dening Gusti Allah. Niku kaping kalih. Kaping 3, Bapak Ibu ingkang kinasih, nomor 3. Nah, saya nanti takutnya nggak bisa ngikutin nggih. Katresnan ingkang ewahi nuntun kita dateng gesang ingkang enggal. Dalam bahasa Solo itu gesang ingkang enggal. Kalau dalam bahasa Jogja itu gesang ingkang anyar. Jenengan mau pakai bahasa Solo, Jogja boleh, atau bahasa napa niku Banyumasan nggih pareng. Itu nggih. Nanging Kristus mboten namung pejah Bapak Ibu ingkang kinasih.
Paulus ngendika bilih Kristus ugi wungu. Paulus ngendika bilih tiyang pitados kedah gesang wonten ing gesang ingkang enggal, ingkang anyar. Bapak Ibu, sedaya pengen mlebet swarga nggih? Sedaya? Ya, semua pasti pengen masuk surga Bapak Ibu yang terkasih. Nanging asring kesupen bilih Gusti ugi kepingin swarga menika wiwit katon wonten ing gesang kita sak menika. Dados swarga menika mboten namung menawi kita sampun katimbalan dening Gusti wonten alam ingkang sanes ing donya menika mboten. Nanging Gusti inggih ngersakaken bilih swarga menika inggih wonten ing pagesangan kita. Napa sih Bapak Ibu ciri-ciri surga itu apa? Damai, suka, cita, ya kan, damai sejahtera dan sukacita kan ciri-ciri surga itu. Lah, kita menciptakan damai dan sukacita dalam kehidupan kita bisa enggak? Bisa. Nggih, Bapak Ibu ingkang kinasih, jangan hanya aku besok nek dipanggil Gusti Allah itu meninggalkan dunia ini, saya yakin saya masuk surga. Itu betul. Tapi Allah juga menginginkan surga itu juga hadir dalam kehidupan kita. Di mana kita ada, kita terus diajak untuk menghadirkan damai sejahtera dan sukacita. Pramila wonten ibadah menika Bapak Ibu ingkang kinasih menawi bibar berita anugerah kan wonten lagu bersukacitalah selalu. Nyanyian bersukacitalah selalu, tunjukkan wajah gembiramu. Nah itu kan lagu untuk menghadirkan surga kan. Dimana ketika kita salaman sama saudara kita, itu ada senyum, ada sukacita, bersukacitalah selalu gitu kan. Kita diajak untuk selalu bersukacita. Karena apa? Kita sedang menghadirkan kerajaan surga. Kita menunjukkan wajah yang gembira. Melihat teman kanan dan kiri dan sekitar. Sehingga kita diajak memberikan salam. Sehingga pramila Bapak Ibu, kalau salaman menika, kalau belum lihat mukanya jangan dulu dilepasin. Kadang-kadang kita itu nggih salaman tangannya ke sini tapi mukanya ke sini itu. Nah itu kan bermasalah Bapak Ibu. Enggak damai sejahtera, enggak sukacita. Sehingga kita kalau Tuhan menginginkan kita menghadirkan damai sejahtera, menghadirkan kerajaan surga dalam kehidupan kita, ya kita mau lakukan itu. Kita hadirkan dalam kehidupan kita terkecil, dalam kehidupan rumah tangga kita. Apa sih yang bikin damai sejahtera di keluarga? Apa sih yang bikin sukacita dalam keluarga kita? Lalu agak meluas sedikit ke tetangga, meluas sedikit lagi dalam keluarga besar kita di GKJ Bekasi, persekutuan kita. Untuk apa? Menghadirkan kerajaan Allah. Dengan tanda-tandanya adalah sukacita dan damai sejahtera. Bapak Ibu, menapa tandhanipun menawi kita sami menghadirkan damai, menghadirkan kerajaan, tanda-tanda kerajaan surga. Nalika kita langkung gampil ngapunteni tiyang ingkang salah tumrap kita sedaya. Nalika kita langkung sabar mirengaken, nalika kita langkung remen nulungi sederek-sederek kita, nalika langkung peduli dateng sesami. Bapak Ibu, mujizat paling ageng menika mboten tansah bilih tiyang lumpuh lajeng saras mboten Bapak Ibu. Tiyang lumpuh saged mlampah menika mboten namung mujizat ingkang ageng nika diwastani mekaten. Mujizat paling ageng asring wonten ing manah
kita sedaya. Tiyang ingkang atos dadi alus. Tiyang ingkang sengit dados tresna. Tiyang ingkang egois dados lomo. Menika katresnan ingkang saged ngewahi pagesangan Bapak Ibu ingkang kinasih. Wonten griya ingkang peteng dedet, wonten griya ingkang peteng menawi mboten enten lampunipun nggih Bapak Ibu ingkang kinasih. Ngantos satunggaling dinten wonten tiyang rawuh ngasta lampu ing griya menika. Nalika lampu menika dipun sumet, petengipun langsung sirna. Ketika lampu itu dinyalakan, maka segede apapun kegelapan itu dia akan sirna. Peteng menika mboten perlu dipun usir satunggal-satunggal Bapak Ibu. Satu-satu diusir enggak. Karena apa? Cahaya itu lebih kuat dibandingkan kegelapan. Sama seperti juga cintanya atau kasihnya Tuhan Yesus kepada kita. Ketika kasih Kristus itu sudah madangi, sudah menyinari hati kita, saestu gesang kita menika badhe ngraosaken ewah-ewahan ingkang saestu. Kalau kasih Tuhan itu sudah menerangi batin kita, percayalah bahwa hidup kita juga akan mengalami perubahan-perubahan. Pasamuan ingkang kinasih. Saderengipun kita sesarengan ninggalaken papan menika, sumangga sesarengan kita bertanya dalam hati kita. Perangan pundi ing gesang kula ingkang taksih kedah dipun ewahi? Hal apa di dalam hidup saya yang harus saya ubah dalam kehidupan sehari-hari saya? Mbok bilih wonten tembung-tembung kula, mbok bilih wonten watak kula, ada perkataan saya, sikap dan tindakan saya, atau berkaitan dengan hubungan suami dan istri, sesambetan kula kalian anak-anak, utawi kalian tetangga teparo. Bapak Ibu, jangan hanya berdoa, Tuhan, kiranya Tuhan memberikan pengampunan terhadap saya. Tetapi Tuhan, kiranya Tuhan ajari kami untuk mengalami perubahan dalam kehidupan kami. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, kathah tiyang pitados bilih daya ingkang paling ageng wonten ing donya menika arta, jabatan utawi teknologi. Nanging menawi kita mirsani sedaya wonten Rom 6 kala wau mulangaken satunggaling kasunyatan ing gesang kita. Daya ingkang paling ageng menika inggih katresnanipun Gusti Yesus ingkang saged ngewahi pagesangan kita sedaya. Mboten namung harta, mboten namung kekayaan, jabatan utawi teknologi mboten. Nanging katresnanipun Gusti tumrap gesang kita. Katresnan menika ngewahi tiyang nesu dados sabar. Katresnan menika ngewahi tiyang dendam dados gelem ngapunteni. Katresnan menika ngewahi tiyang putus asa dados kebak pangajeng-ajeng. Lan katresnan menika ugi saged ngewahi kula lan panjenengan sami. Dinten menika
Gusti Allah mboten namung ngendika aku tresna marang kowe mboten. Nanging Gusti ngendika aku durung rampung garap uripmu. Pramila sumangga kita nyerahaken gesang kita dumateng panjenenganipun. Amargi menapa Bapak Ibu? Amargi katresnanipun Kristus mboten namung ngapunteni dosa kita nanging ugi ngewahi gesang kita sedaya. Gusti memberkahi panjenengan sami. Amin. Wekdal ening kagem kita sedaya. Sumangga sesarengan kita ndedonga. Duh Gusti Allah, Rama kawula ingkang wonten ing swarga, sumbering sih rahmat katresnan lan pangajeng-ajeng kanthi andhap asor kawula sami sowan wonten ngarsa paduka. Kawula ngaturaken panuwun awit saking sih pangreksa lan kastian paduka ingkang boten nate kendhat ngiringi gesang kawula. Duh Gusti, paduka ingkang mirsa sedaya kahananipun umat paduka. Kawula nyuwun supados paduka paring pangluaran tumrap sedaya umat ingkang saweg ngadepi maneka warni perkawis gesang. Kangge sederek-sederek kami ingkang nembe sakit, Ibu Margareta Sri Basuki Dwi Handayani, Ibu Vegi Eko Mulyono, Ibu Ratiba Sega Hareva, Bapak Ambar Asmoro Aji, Ibu Sudaryono, Ibu Parsartiwi Suyadi, Pendeta Emeritus Suwandi, Bapak Suhodo Nugroho, Bapak Yohanes Adi Prabowo, Saudara Christine Hanaveda, Ibu Trivena, Ibu Eti Herawati, Bapak Hidayat Sasongko, Bapak Suryo Wibowo, lan sederek-sederek kawula ingkang dereng kasebat asmanipun. Mugi paduka paringi kasarasan lan kakiyatan kangge ingkang nandhang kasangsaran, kuciwa utawi sumelang. Mugi paduka paringi katentreman lan pangajeng-ajeng ingkang anyar wonten ing pagesangan sederek-sederek kawula. Kawula ugi ndongaaken saben keluarga. Mugi paduka berkahi saben griya dados papan ingkang kebak katresnan, pangapunten lan tentrem rahayu. Mugi sesambetan antasipun garwa tansah dipun reksa, dipun kuwataken ing kasetyan saha saged ngadepi sedaya pacoban kanthi manunggal ing katresnan paduka piyambak. Duh Gusti ingkang Maha Asih, kawula nyuwun berkah tumrap sedaya ingkang saweg ngupadi rejeki. Mugi paduka paring kawicaksanan dhateng para pelados, pegawe wiraswasta saha para pengusaha supados saged nglampahi pakaryanipun kanthi jujur lan setya. Kangge para sederek ingkang taksih ngantos-antos pakaryan utawi saweg ngupadi pasangan gesang, mugi paduka bukaaken margi ingkang sae manut kersa paduka kemawon. Saha paduka paringana kasabaran lan pangajeng-ajeng ingkang boten kendhat. Kawula inggih ugi nyuwun berkah tumrap para putra-putri ingkang saweg sinau. Mugi paduka paring kapinteran, semangat badan ingkang sehat lan budi pekerti ingkang luhur supados saged ngginakaken kawruhipun kangge ngluhuraken asma paduka lan dados berkah tumrap sesami. Duh Gusti, kawula ngasta pasamuan paduka Gereja Kristen Jawa Bekasi, mugi paduka tansah nuntun lampahing gereja menika. Paringana kawicaksanan dhateng para pelados, majelis, pandhita saha sedaya warga pasamuan supados saged sesarengan guyub rukun lan sinergi anggenipun ngladosi paduka lan ngladosi masyarakat. Mugi gereja tansah dados pepadang lan uyah tumrap
donya menika. Kawula ugi ndongaaken bangsa lan negari kawula mugi paduka paring berkah dhateng para pemerintah lan sedaya ingkang kaparingan tanggal jawab supados ngasta kawicaksanan, keadilan lan kejujuran. Mugi bangsa menika tansah pinaringan katentreman, karukunan lan kasagetan ngadepi maneka warna tantangan. Duh Gusti, kawula ugi ngasta bangsa-bangsa ing donya ingkang saweg katempuh perang, pasulayan lan maneka warna gonjang-ganjing. Mugi paduka nyarujuki manah para pemimpin bangsa supados langkung ngudi tentrem rahayu tinimbang pasulayan. Mugi paduka paring panglipur tumrap para korban kekiatan tumrap ingkang nandhang sangsara saha pangajeng-ajeng tumrap sedaya umat menungso bilih katresnan lan katentraman paduka tansah ngungkuli sengit lan karusakan. Sedaya panyuwun kawula menika kawula unjukaken boten awet saking kasainan kawula nanging namung awet sih rahmat paduka. Mugi karsa paduka ingkang dados ing salebeting gesang kawula. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Pasamuan ingkang kinasih katuran jumeneng. Sumangga kita sami ngakeni sahadat 12 ingkang mekaten suraosipun. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang kamaha kaosa ingkang ngitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dumateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kabotetaken dening Roh Suci miyos saking Prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika junipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kaserakaken tumudak dhateng ing teleng Palimengan. Ing 3 dinenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking mriku inggih badhe ngrawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangampunipun dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan katuran lenggah. Pasamuan ingkang kinasih, wekdal menika kita sarengan badhe ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti. Sampun sakmestinipun kita sasyukur awit katresnanipun Gusti ingkang saben-saben dipun luntakaken wonten ing pagesangan kita sami. Sesarengan kita badhe ngaturaken pisungsung sadengah raos syukur kita. Dene wekdal menika wonten pisungsung mirunggan kagem sarpras sarana dan prasarana ingkang sampun kaandharaken wonten ing video warta ingkang arupi amplop pethak. Sumangga kita sengkuyung sesarengan misungsung wonten ing persembahan sarana lan prasarana menika. Dene atur bisungsung kita badhe kita landhesi kanthi pangandikanipun Gusti ingkang kita petik saking 2 Korinto 9 ayat ingkang kaping 7 ingkang
mekaten pangantinipun Gusti. Saben wong pawewe dikaya kang dadi rilaning atine. Aja kanthi sedih utawa marga kapeksa. Awit Gusti Allah iku ngasih wong kang pawewe kanthi sukarela. Tidak anggen kita sarengan ngaturaken pisungsung badhe sinarengan kekidungan saking Kidung Pasamuan Jawi 186 pada ingkang sepisan urip kang samestine kalajengaken Kidung Jemaat sekawanten 50 pada ingkang sepisan hidup kita yang benar. Pasawan keaturan jumeneng. Semonggo atur bisungsung kita menika kita unjukaken wonten ngarsanipun Gusti krana pandonga. Dene pungkasaning pandonga badhe kita pungkasi srana pandonga Rama kawula ingkang badhe kita ucapaken sasarengan. Semonggo kita sowan wonten ngarsanipun Gusti krana pandonga. Allah kasuwargan kepareng ing wanci enjang menika kawula munjuk syukur wonten ngarsa Paduka Allah. Awit katresnan Paduka ingkang matumpa-tumpa ingkang Paduka paringaken wonten pagesangan kawula. Pramila sampun sakmestinipun kawula munjuk syukur wonten ngarsa Paduka. Dene wanci siang menika kawula munjuk syukur wonten ngarsa Paduka ingkang awujud bisungsung. Mugi Paduka berkahi bisungsung kawula menika do Allah. Sepados bisungsung kawula menika
paduka tampi lan paduka berkahi. Supados saged nyengkuyung kagem palatusan. Supados asma paduka kababar kasucikaken lan ugi jagat mirsani lan mangertos bilih paduka juru wilujeng kawula lan jagat badhe ngetut wingking paduka ing pagesanganipun. Mbok bilih anggen kawula ngaturaken pisungsung mboten ngrenani wonten ngarsa paduka. Mugi paduka paring pangaksama. Dene atur pandonga kawula kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun memulang dumateng kawula wonten ing donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Tuhan mugi kasucikaken, kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan mugi kalampahan ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula mugi ngapunten ing tiyang ingkang kalepatan dumateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awetine paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salimanipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita sami katimbalan supados saestu mintadosi Gusti. Awit panjenenganipun ingkang badhe paring pitulungan. Kita sami kadhawuhan supados mboten kendhat anggen kita nyuwun dumateng Gusti awit sedaya perkawis saged kita sami sangga wonten ing Sang Kristus. Semoga kanthi bingah sukarena kita sami nelakaken tekating manah kita kanthi ngidungaken kidung jemaat 922 pados pisan. Yesus berpesan kalajengaken kidung pasamuan Jawi 931 poto ingkang sepisan. Gusti adawuh. Kinasih, sumangga kita sesarengan mengkeraken papan pangibadah menika kanthi tentrem rahayu kinantenan berkahipun Gusti. Sumangga panjenengan sami tampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus saha sihipun Gusti Allah tuwin patunggalinipun Sang Roh Suci nunggila ing panjenengan sedaya. Amin. Ruting laku lan tiap langkahku.